Rasa rebutan. Eh, rada ngidul e. Sing ngalor-ngalor. Ngetan. Ngidul ngetan. Main suara nang kae malah bingung. Bakar dikit. Oh, biasanya direkam lah do meneng wae nek kono do meneng wae kono nek kono. Ngomong malah. Iya. Kapake. Aman pokoknya. Tiga pakai pinjaman ya. Belas apa, Pak? 18 in TV, Pak ya. Air apa, Pak? Air hujan lah. Air hujan. Panas temen ya? Dari tahu lah, aku tuduk ya. Kemenangan! Kalau iya, aku tuduk. Kemenangan! Sila, Mbak. Yeah.
apa wi pak? Apa wi? Nak nyan? Menduan. Menduan. Kamu kenal John? Apanya? Oh langsung, aku sama orang kenal siapa? Kenal kak? Gue. Mainer. Soal urusan belakang. Urusan belakang. Kayak iklan iklan kan ini tekor sih. Samping dah. Kena sekali. Kiri serot. Uang sendiri sih biar tuh. Uang dengan kita harus yang kafe. Tahu mau nanti sampai orang kenal. Ora sedek. Kanang etan, nek kanang edul. Ngala dhisik. Oh, kanang edul lur. Mana sing arep munggah set? Oh. Jus katung utul. Ngono munggah bakal madyo no. Ngono ngono wong loro. Ora kok. Aku iki. Sing ngene rada kok ngono. Lebokna. Ya. Yo, coba tane wis tane muga yo. Ya. Nek tekange tane margono. Sip, sip iki tenggo ngono iki. Yo. Ramet dung, Pak, mana? Kayane nyawas anu bena. Ndung yo ati ndire sik. Kene ono bumi. Ya, ngono. Muni sot. Kurang kemurup. Yo, munggah, dedeng ngene. Yo, alor. Telepon. Yo, sik alor. Nang dur pralon. Heeh. Yo, munggah. Nang dur ngene. Oke. Apa rapa saya mau digres iki. Wes, pas. Wis mulai bopo enak kok dicium jumane. Eh, enggak mlebu enak, Pak. Teru banget. Atasannya gila atas. Biru banget. Apa tadi nggih? Ben kok urusane sing barusan. Ana sampe merah. Wis rampung kok ben kalah iki. Rok. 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 Dulu nak karo merampok. Teru-teru bukan diangkem jangan rampung. Dipas pake kali. Ki urung iki. Ki, ki urung tadi. Iki. Pak, tadi karo ndi? Sono angin buangan angin bahara cekak kalau cuman ini kali kita langsor angin orang apa? Kalau lanjut Kurang nyatan. Engko sih, kurang nyatan.